Fungsi panas lagi. Angin. Iki rebabe mboten wonten nggih. Niki wau anu sing rebab semaput, Mbak. Dadah. Kancane pun klamben luruh semaput. IGD. Angin. NBG. NBG. BMK. Pangga. Enek bocah sekolah nu karepe nyuwun sego jatah mungkin pemerintah NBG niku lho. Nggih, bantu. Pak, saya minta jatah makanan BMKG, Pak. Wong NBG BMKG. Nebakuri nu kerbimbang Sunda cengkok anu nggih Tulung aku wis mboten napa-napa, Pak. ngahulang ngambang berang dina aduh teteh dekat cicing dekat cicing pripun? Mboten pas Pak jeneng paske ngoten lho. Wah, kelon. Wah. Oh, niku sing nyuling dalang nggih. Dalang. Oh, umpami cobi swantane sak seretan ngoten mangke napa nggih? Kersa. Kersa, Pak. Kersa. Monggo. Kersa Bali. Monggo. Halo. Gangguan tenggorokan sami. Neno. Neno. Malah munggah. Gelap suara. Oh,